Rambai. Apa kita? Nono piye yo? Ayo. Ayo, kok. Tenang. Teman tekan mana? Yo. Sendok plastik. Engko ngepet mas ke ta? Oh, aku buat bocah yang palon ngepet orang. Mendarat gonjang ning alat kok. Ya nembok bonceng. Iya. Ora kaya nek ngepet. Nabrak Ngerti arahan. Balongan. Katane amit-amit ra patek pasar. Nah, aku ora wani. Kurang boncengnya ngerti arah. Ya, aku kan bisa nangis kok teman. Enggak apa nek ngandani Bari ngopi tak lan-lan ling. Lah kayak tangguh ekon bae. Dulu mah jangan sarapan kayaknya. Nggih, Enggak sarapan, enggak kare. engko lah. Mau dhewe kalau Untuk dhewe. kare rasem. Serane kuwi serane ngene ya. Hah? Serane serane tanduran. Tanduran, tambah iki. Lombok pasawah buka bungkuknya. Sapa ta bengok ning omah kae? Selo Mas Tori. Harus winter. Tori sapa ta, Tur? Anak istri Kak Sri. Iya kan, oleh kan anak kami seneng gejala golek kanca ta. Senengane ini sana laro ni. Lo tomatnya nih kena dulu boleh. Tambah apa campuran tomat rara. Bisa botran nek seneng sambel gak gak mati. Apa iki? Gak kawit anu miwas wetenge kok biare gak sekarang. Lamtoro, bodhok lamtoro. Nek wong Jawa landing. Landing. Ya. Nah, kali gimana kuwi dadi pangan tikus aku mbok potong sak gawe omah. Tunggu. Nah, ini karo. Wong kok lho keteluan ora apa. Bulan apa ngene? Terasi, pokoknya terasi ora. Sambil terasi hidupnya gori. Cocok ya? Nah, ya kan gori. Gereh. Boleh teri, Gereh. Buntung. boleh buntu. Jalan duwe gereh buntung gorengnya ta, Dang? Goreng kene iki. Nek ngono kae kok anak lebong. Gembok iki entek ya, Bu. Kakakne Mbah Fatmo kae senengane gembok. Gembok. Mbok Mbah Fatmo senengane gembok. Iso makan nang sak. Siap bodhok lamtoro. Di sini bikin bodhok lamtoro, bikin bodhok udang dan bikin bodhok jamur dulur. Nah, yang pengen makan botak sini tak gratisin. tuh makan bodhok tuh. Gratisin makan botak sekiosnya. Kurang matengnya, orang aneh kok enak yang kurang tuh orang mateng. Urung direbus. Kurang direbus. Moto, ya moto nang moto. Moto dah. Itu bukan moto. Tapi nang dhuwur ku ya.
campuran pisan. Tak kandang melayu tuku tahu. Bakso tak kene segon, kowe teko kono mesti aku tuku segone tadi anu gak doyan aku setengah segone, tak gak usah aku setengah segone. Oh, mana nak segone pisan ya, bakso iki kok segone kono. Kok nang ngono sik. Ini sudah potong-potong nih. Berapa mu gombe lho sik. Saya ada di situ ini. Oh, di mana? Siap, selamat pagi. Waalaikumsalam. Nek syutingnya kowe baru telo Brambang kan? Nah, kaya ya. Makine pegel wi. Ngono karo jengking ngono ku. Yo, ora. Nek kene karo jengking gak kesel. Sidan gak laku yang ngono kuwi. Nek karo jengking kesel. Nek syutingnya ganti bareng nang Brambang. Ngono kuwi kalau tahun anu ndi, cek normal kuwi ta. Nah, marut ora iso brebes, oh kemarin ora iso brebes gak. Malah meriang. Sehat ya. Wah, sehat. Senang cek mau sehat. Sehat ya ora lo. Lain. Loro biasa. Rapi tahu, rapi. Oke, dulur, sudah 1 jam lebih nih saya akhiri, nanti kita sambung kembali nggih. Tetep telu ya baru. Kan apem. Masih enak loh. Pokoknya judulnya sing aneh-aneh ngono. Tak rekam lho iki lho. Oh, ojo. Tak rekam aja. Oh, iya. Ya, mana ya? Nah, ini lagi motong bawang, guys. Kayak live streaming ini. Iya, itu. Padahal mau ngalem kan. Megap-megap loh. Bisa. Nah, gosok lagi bawangnya. Ya, guys. Habis digosok, digoreng, digosok, digoreng.
Tajam juga pesone ya. Gak landep. Sekarang sepi. Ya wis wayang ganti no. Melur. Wayang ganti. Oh, pisan. Soalnya larang. Wayang leren. Kok banyak mu cek ra, Guys? Mbok ngarepan. Lewat. Heeh. Putihan. Putihan sing gede iki lho.